Masian to kowe, heeh. Ah, lek ndek WA ngoten. Lah gandeng iki ora biasane lek. Nggih, nyumanggaaken ingkang pundi? Kelinci ucul. Kelinci ucul. Kelinci ucul jenengan mau ngendikane kelinci ucul kok. Nggih. Soale pun dangu mboten nembang niki kula kangen. Oh, kangen. Padha, Mbak. Heeh. Aduh. Kangen karo sapa? Kangen tembange lho. Oh. Soale dhek iki ketemu. Ora usah ngrembug sing ora-ora. Aduh linciku. Ya, Mas.
sibluk padha becik ora ayu angin kowe marak aneh rasa kowe mrene karo kanca angli para mi ya rasa para miyarsa budaya jarane golek gotong royong nyambut gawe terus motiya manggih ayo Jawa sono matur nuwun Mama. Iya Nduk, iya. Ya iya. Nah. Sowan mrene Mama. Iya. Waduh apa kuwi? Nek ngendang ki sing ditabuh ki kendang ora kok piring. Oh alah. Matur nuwun ya Mama. Ngapa? Aku dijak mrene meneh. Iya, kowe tak kanthi mrene Nduk. Ya. Aku tekan kene tok tembangke apa iki Mak? Asmarandana. Oh, Asmara Bumi. Asmarandana. Oh, Asmarandana. Iki werdine piye? Tak ngurutke. Iya. Tembang macapat kuwi kapirang dadi pirang-pirang. Oh. Kuwi urut-urutane menungsa. Ya. Saka biyen dek urung digawe, maksude nalika durung linairake ana ing jagat, kuwi tegese Masku Mambang kuwi tembange kuwi. Oh. Kok diarani Masku Mambang? Ya emase isih Kumambang. Oh. Nyawane menungsa utawa apa nang roh. Ya. Kuwi isih Kumambang urung disebulke nang jabang bayi. Oh iya. Terus bar Masku Mambang terus mijil. Mijil itu tegese. Mijil lho, ora kemijilen lho. Ah iya. Mijil iki tegese lair ana ing jagat nyumurupi padange Hawa. Oh. Bar mijil kuwi sing diarani Sinom. Sinom. Oh iya ya Sinom. Heeh. Kowe kok goblok banget karo Mas aku. Mbuh Mak, otakku ki ketoke ora nang kene pindah rene. Ya ora kok ya kowe. Ah iya. Sinom kuwi tegese. Sinom kuwi wis ngarani masa muda. Ya. Ibarate godhong sing ngagi tuwuh ngono kae lho, Nduk. Oh iya. Bar sinom apa? Kinandhi bocah dikanthi dikenalke ya ing reh tata krama supaya besok nalika ndungkap dewasa gadang-gadang dadi bocah sing iso memayu hayuning bawana. Ya. Bar kuwi Asmarandana. Oh ya. Ya Asmarandana ki sing tak tembangke tak nggo mbagekke sliramu iki mau lho, Nok. Wah, aja Kak. Wah, matur nuwun. Aku seneng
Mas Moko lendemung semangat. Iya, iya. Kok incane beda Mak Mas Moko Mak. Beda. Lah ngopo? Sing biasane wis nampa gawean dhisik lho. Oh iya dadi awake dhewe kalah. Kalah wong panjenengane ingkang kagungan kersa ya kuwi sik to. Panjenenganipun Bapak Yanto Nugroho kuwi le dawuh karo awake dhewe iki ya dadakan. Oh iya. Ning aku seneng malah nek didadak kuwi. Oh ngono ya Mak. Iya. Lah ngopo? Terus gelo sawangan sinden-sindene mergo didadak rak terus ana wajah-wajah baru. Oh. Mas galih ning mburimu kuwi kok ketoke ngincer sing cerak dalang. Heeh. Mau wis muni kok rupaku mirip sing sinden cerak dalang kuwi ya. Engko gegek jodoh. Jan. Persis kok engko tak fotone cah loro kuwi. Iya. Bar Asmarandana, kuwi gambuh. gambuh kuwi tegese Masa pernikahan utawa kecocokan rasa. oh iya. Ya sing bengi iki ditindakke dening Mas Pradata Aldi Santoso SM putrane Pak Yanto Nugroho SH dalah Ibu Puji Hastuti SH Iya. ingkang jawab kelawan panjenenganipun Mbak Ririn Istiqomah SH putri Bapak Marimin dalah Ibu Suyati. Oh iya, matur nuwun. Wah, nderek mangayu bagyon, Nduk. Ya. Awake aku tak ngaturke matur nuwun ngersane Pak Yanto, ya ngaturke kula nuwun senajan to randhat. Nderek mangayu bagya ya Mak. Iya, awit sampun kaleksanan dhawuhaken Kang putra kekalih. Ndedonga sakpungkuripun pun dhawuhaken tresna ingkang gathuk kanthi mawaddah tuwin warahmahipun Gusti. Kula ndedonga dhateng ngersaning Gusti keluarga panjenenganipun Mas Pradata dan Mbak Ririn Istiqomah dadosa keluarga ingkang sakinah. Amin. Dadi dongane wong ndongake wong palakrama ngono ku ya Mak. Iya. Dadi dongane iki nek sing trep yo, nek sing paham basa mesti yo mengiyakan. Ya. Dongane iki ora kok semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah kuwi ora, tapi dongane dengan mawaddah dan warahmah sing diparingke dititipke ngersane Gusti. Ya. Dadi yo keluarga ingkang sakinah. Sakinah kuwi rak tegese Kebahagiaan. oh iya. Matur nuwun. Dadi iki acarane Download mantu. oh iya. Download mantu. Download ki basa Inggris. Ya. Basa kene diartekke ngunduh. Oh iya, ngunduh mantu. Download mantu. Oh iya. Sarta ndedonga sakpungkure iki Ya. panjenengane Mas Pradata Aldi Santoso SM dalah panjenenganipun Mbak Ririn Istiqomah SH ingkang sampun kemarin nindakaken dawuh palakrama kula suwunaken kersane Gusti enggalo pinaringan putra utawi golek kencana ingkang bisa tata jalma sak temah saged nggendhong putra piyapun Pak Yanto saged momong wayah. Amin. Wah, jan dongane ngono ya Mak. Iya. Ya. Matur sembah nuwun. Wis melu mangayu bagya. Ya. Kowe ora arep menehi ular-ular nggo pinanganten. Nek aku ki urung tau ngrasake rabi ya urung sak trepe. Oh ya. Mbok menawa aku ya ora arep menehi piweling. Ya. Ning mbok menawa cocok kanggo pinanganten ya alhamdulillah. Lah sing arep tok wenehi piweling sapa? Sing ngene mburiku iki lho. Oh. Ngene ya Mas, dadi wong ki nek pas rabi ki seneng ning aja seneng rabi. Tegese seneng rabi. Rabi bola-bali. Saya suka menikah, aja ngono. Ning saya menikah itu suka ngono. Oh iya. Kaya ta. Lah ya iki, ya bocah ya iki. Mulane tak omongi ben aja ngarah iki ngono.
Iya, Mak. Iki nganggo alat saka Gunung Kidul, Nduk. oh ya kabeh. Kabeh. Gamelan Kak iki ya saka Gunung Kidul. Kagungane Mas Tatra Prasetya. Iya. Pak Tatra. Mbiyen juragane sing ngendang nalika ning Jakarta. Iya. Terus wayange. Wayange ya alhamdulillah wis teke dhewe iki. Iya. Nggone dhewe sing ning kotak cilik iki maksude. Nek kotak iki jan kotakku. Iya. Iki gayor kelir sak kelire ya gayorku. Butane wae beyuh katarak mripate kan. Endi to, Mak? Kae lho sawangen ana buta kok manike putih. Ora lah sing ngecat rak ya kowe to. Ora sing ngecat sing ngedram kok. Pasemon jare. Dek zaman berjuang. Iya, Sound sisteme ya alhamdulillah nggone dhewe. iya. Ke nggone Kang Masku Gunung Kidul Karangmaja kono, nggone Mas Bayu. Iya. Gandeng panjenengane ya kulawarga karo aku ya wis iki sone dhewe ngono lho. Oh iya. Dadi luwih irit, Mam. Ya, Pak. Isa dirembug. Nek karo kulawarga ki ya oleh ngregani ya kaya karo wong liya. Oh iya. Ngaturaken sugeng lenggah konjuk para tamu undangan saking keluarga ingkang kagungan dalem lan kulawarga besan. Aduh, akad nikahe wis ditindakke rikala dina Senin wingi, Nduk. Oh iya, Mak. Pajan seneng melu mangayu bagya. Iya. Dawuh saka kagungan kersa panjenengane Bapak Yanto Nugroho. Iya. Tembang pepeling kudu diaturke mengko. Oh iya, Mak. Gandeng ana bintang tamu ya diagem. Iya, diagem suarane dikon supaya menunjukkan kapinterane, Nduk. Iya. Iki bintang tamune iki luwih kondange luwih dhisik tinimbang dapurmu. Oh iya. Mula ngati-ati le omongan karo beliaune. Sapa to, Mak? Penjerane Mbak Lintang Kairo, daleme sekolah latan Jawi Wetan kono. Oh iya. Tekan kene. Heeh, mambengi wis anu kok nginfo aku tindak mriki, Mas. Nah, kula ngopi teng ngarep hotel apa ngono, Mas. Batinku asik ning aduh aku ya ngono. Iya. Lah ngopo kok waduh? Ora wurung kok aku sing kon bayari dadi. Waduh kuwi bukan karena ada apa-apa ora. Iya. Diaturi jumeneng. Ya, seperti apa, Mak? Perahu layar diwalik pelok. Oh iya. Perahu layar. Ya, monggo Mbak Lintang tanpa ngira-ngira semakurmatan katuran jumeneng sumangga. Wis entek. Apa katangan wewe tayo kami apa cek bali wae dene iso kenandeng yang buat kami. Ngapunten ya Mbak, diprank karo
ndoro-ndoro wiyaga iki. Ah, nggih mboten napa-napa pun kulino, Mas. Wis kulino Wis dipreng kan. kulino. Berarti wis kulino Tapi kecelek. luar biasa, bagus banget. Ini beda dari yang lain, Mas Iya. Dalang. Wah, Terima Ansor kasih. Laras ya. Ansor Laras. Wah, jan. Senes Senes Astor Laras. Ansor Laras. Niku lak jenengan sing kleru. Ora. Ilate meluntir. Oknum wiyaga sing muni ngono ya, Mbak. Oknum. Yang mana? Enggak berangkat menungsanya. Oh. Nggih, sugeng dalu Mas Yusuf, Mas Sugeng Dalang, dalu. Mas Da Yusuf. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Sami sehat to, Mbak? Alhamdulillah salaman dulu tadi Nggih. belum salim. Nggih, matur nuwun. Sugeng- Kok yo jek ngeprank wae, Mas. Ayo. Sehat ya Mas Dalang? Alhamdulillah sehat tur waras, Mbak. Alhamdulillah. Sehat to nek ora waras pikire terus arep ngopo? Lah. Niko terakhir ketemu di Neng Tulungagung ya? Heeh, neng Blitar, Mbak. Oh, Blitar. Ketemu meneh lagi saiki. Ah, Muga-muga iya. banyak kesempatan awake dhewe ketemu ya, Mbak ya. Kenapa? Santai ae tak rekomendasikan jenengan. Oh gitu dibilang nggih. tamu, no. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun ugi ya Mas. Kagem Nggih. Bapak Sinten? Bapak panjenengan. Bapak Pucung. Hah? Bapak kula Pak Karyanto. Nggih, Bapak Karyanto matur sembah nuwun. Wau nenggani kok saniki teng pundi? Delik, Mbak. Oh. Nek yang keten iki wayahe golek leng panjenengane. Bapak kula iki. Ah, datang mrika nggih sugeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun nggih. Oh, Bapak neng kono. Karmanto. Pak Karyanto. Bapak Karyanto. Pak Karyanto. Nggih, alhamdulillah Mas saged sowan dhateng dalemipun Bapak Yanto kalian Ibu Puji Astuti. Nggih. Ingkang pundi Bapak Yanto? Oh, sampun gantos baju. Kalian Ibu sampun nggih saya nggih Bapak Ibu. Lah, Menawi tidak mengurangi rasa hormat atau mau naik ke panggung Bapak Nggih. Bapak Yanto, monggo. Maksudnya nek panjenengan kestu tindak wonten panggung rak mengke saged paring pangandikan. Lang mengaten menika lho Mekaten Bapak lho, Yanto, Pak. monggo Nggih. kalian Ibu. Tadi niku anaknya pesan datang saya loh Bapak. Anaknya siapa? Anaknya Bapak Yanto. Putrane, Iya, putrane Putrane, Pak. yang cewek yang kecil tapi Mas. Oh, nggih. Nggih, tirase badhe ikut nyanyi nanti. Nggih. Oh ya nanti diaturi ya. Nggih, nanti. Alhamdulillah. Iya. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Jenengan mangdongake pinanganten kekalih. Mbak Manten dan Mas Mantennya. Iya. Mergo jenengan kuwi dongane mandi awit menapa panjenengan menika sinden piyai putri ingkang taksih suci dereng kampun lanang. Ah, Monggo Mbak. apa ya Mas? Lho donga ki sing penting bahagia lah. Apa lah mesti jenengan iki tindak mrene iki sing disuwuni menghibur dan juga mendoakan. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoknya didoakan khususnya buat Mbak Manten dan Mas Mantennya diucapkan selamat menempuh hidup baru. Tadi sudah mendoakan, saya di sana sudah mengucapkan secara real. Ya, alhamdulillah. Iya, pokoknya selalu diberi kesehatan. Amin. Cepat-cepat dikasih momongan ya Mbak, Masnya. Mas sinten wau namanya? Mas Pradata. Mas Pradata. Mas Aldi. Halo? Panggilannya Mas Aldi. Mas Aldi dan Mbak Ririn. Mbak Ririn. Iya, terima kasih. Matur sembah nuwun sangat kagem Bapak Yanto lan Ibu Astuti. Matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu. Semoga dilancarkan rezekinya. Umur panjang nggih Bapak Ibu nggih. Awet le momong putra wayahipun matur sembah nuwun. Amin amin. Ya. Nek panjenengan dungane ming kuwi tok. Kuwi tok Mas, lah sing penting kuwi iki. Sing penting kuwi tok. Heeh. Tenan kuwi tok, ora gelo sampean. Tambah ono. Aku mau wis donga ngecapah oke banget kok ya wis. Ah gitu. Sedaya mulo saktosen tak ketemu jenengan. Iya. Panjenengan kedah ngaturke anu, Mbak. Dawuh saka ingkang kagungan kersa panjenengane Pak Yanto. Nggih, lah nggih menika. Ngersake Bapak pepeling Pepeling. sak bawane. Kalian Bapak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Kula kesupen lho jenengan dandan menika kula pun pangkling, Pak. Tambah bagus. Lah nggih, Mas. Heeh. Pripun, Bu? Oh, jenengan ngesir to, Bu?
Mboten. Nggih, Pak Lurah menika piyantune jan sopan sekali, lemah lembut. Tadi kula di napa niku? Disambut dengan baik loh Mas. Ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak Lurah. Kayak nembang, Mbak. Nggih. Rukun Islam. Dibawani. Dibawani. Karyane sinten iki? Karyane sapa? Pepeling iki. Ki Anom. Ki Haji Anom Ki Surata. Haji Anom almarhum. Surata. Nggih. Ya. Tak ngrungokke suaramu. Ya. Rukun Islam. Majan. Jam terbang ki ora iso ngapusi kaya ngono. Iya. Lak bareng to kali jenengan. Bareng. Bareng le nyandi. Kapan buktine apa nek bareng? Nika datang Bekasi. Masih ingat napa mboten? Oh isih kan. Nggih, nika nggih. Kayak jenengan Sami-sami kecilnya to nika nggih. jenengan yang kamar mandi tak tutke tak Eh. terke. Aku yo mergane ana perlu arep nyang kamar mandi. Wah, sing ireng-ireng nika ora ketok. Asem iki. Lah ngincenge ireng to rupane. Heeh. Ing limo pen niki Jenengan nembe pisanan kepanggih kali sing gender kok pun iso templek, Mbak. Nah, lah wau pun dijimati kok. Wih, dijimati apa jimate? Ojo padha ditinggalke Mang nyaket kalian para lenggah menika kajenge interaktif ben saya remen jenengan timbali mrene kuwi ben saya le padha marem ngono lho. Kula remen kalian ibunya yang cantik-cantik ini loh Mas. Seger-seger, cantik-cantik. Nggih. Kula badhe nyedaki Pak Yanto jane. Lah, monggo. Pun diwau nggih. Monggo dilajengke. Rukun Islam pun niku nano nino sahatate kang angka siji kang angka loro kang kapindho salat dene kang ketelu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji manggongke ya. Rukun Islam sampurna menika ingkang nyuwun Bapak Yanto nggih. Nggih.
Datang pundi Bapak Yanto Ibu? Pripon? Masih dipanggil. Oh, ganti baju. Oke, ditunggu dulu. Ya. Bapak Lurah mawon nggih, Pak. Pak Lurah dulu. Monggo Pak Lurah badhe ngrencangi kula Pak nggih. Monggo, Pak. Dalam? Oh, panjenengan badhe dawa. Oh, nggih siap. Nah, kan diko badhe dawa ngono. Kleru. Empun dawa Mbak. Yo, nah, tak kuntak yo, ta. Ibu badhe joget, Ibu. Mau nyanyi berdua, Ibu. Apa kamu adik sini? Joget ya nanti ya. Masnya mau joget sama mbaknya. Boleh nggak apa-apa kesini. Monggo Mas. Ayo, coba malu-malu. Ditemenin bapak juga nggak apa-apa. Ditemenin nggak apa-apa, ayo. Joget nggak apa-apa. Wis janjine tansah dielingke. Wis janjine padha nindakake. Adan wis tumandang wayahe sembayang. Tapi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi jaga ing agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina. Luwih sampurna yen berjamaah. Tindak mungkar Bakrin lan Isa cangkepe prayogan ditambah salat serai. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedilo. Sabar lan tawakal pasrah sing kuasa. Yen kepengin besok munggah surga. Ibu Puji monggo Ibu nyanyi Ibu. Monggo mau joget. Bapak mau joget Bapak. Boten apa-apa nggih. Monggo Pak. Oh nanti ya habis ini ya. Oke. Wes janjine tetan. Alhamdulillah. Nah, ini duonya Bapak Lurah dan Bapak Yanto. Gimana Bapak? Niki miknya. Panjenengan ngedikan. Sampun cek sudah on. Nah. Pripun Bapak Lurah? Bapak Lurah dulu. Kalih panjenengan nggih, Pak. Niku ibunya yang nyuruh berdiri. Monggo jumeneng Bapak. Bapak berdua mboten napa-napa. Monggo kajenge sah lan marem sedaya, Pak. Nah, nggih, monggo Bapak Lurah sekalian Monggo, mboten Pak napa-napa. Kali Ibu nggih mboten napa-napa, sedaya mboten napa-napa. Nggih. Yang penting kompak, Bapak. Napa? Bojo kula pon mulih. Lah kalih sinten? Kalih Ibu Tuti. Nggih, monggo Ibu Tuti. Dalam napa harus dijemput sama Bapak Yanto biar romantis. Napa, Mbak? Harus napa, Mbak? Dijemput. Dipethuk mereka ngoten ta? Nggih, monggo Bapak
Bapak Yanto radi mriki kalian Bapak Lurah. Monggo. Nggih. Nggih. Pon badhe ngersakaken menapa? Tembang-tembang napa badhe request apa mau bernyanyi? Bernyanyi sendiri? Bapak Lurah ingkang menyanyi. Wah, Panjenengan nggih. nenggani berarti nggih. Nonton mawon. Lah kok penak men. Lah Nggih. panjenengane wis nanggap wis Lah, nggih. ngetokke ragat. Lah, Lah nggih. dinikmati dipersani. Alhamdulillah, terima kasih Bapak Yanto. Ya. Yang mana? Nggih. Mas Vino. Oh, yang itu. Lah tadi saya aja nggak mau, Pak. Lu harus mau. Lagunya apa? Dumes. Apa, Mbak? Maunya Dumes. Oh. Lah urung-urung kok wis dumes nih. Lagi galau ya? Enggak. Oh iya. Bapak Lurah dulu mboten napa-napa. Monggo, Habis Pak. ini kita nyanyi-nyanyi bareng. Nggih. Nggih. Monggo. Disukani. Oh, cekelan ya Allah, Pak. Lah pripun ten jenengane? Lho, sing Harusnya pripun cowok iki yang peka loh, Pak. Kok kula sing mboten peka tiba. Ya, Nah, dinyalakan dulu. Nah, Sampun. nggih. Cek. Cek. Ampun. Lah biasanya kalau ditimbali ya, Mbak. Dalam? Ditimbali kok dadi kula mboten ngacung niki Oh, wau. nggih, mboten Nggih. napa-napa, Pak. Nggih. Kula tak Mas Dalang, Dalem kula niku penggemar panjenengan. matur sembah. Amargi saben badhe tilem Nggih. mesti kula setel YouTube panjenengan. Wah, matur Ki sembah. bocah cilik kok pinter elok-elok ki anak-anakane sapa? Kula ngaten-ngaten mawon. Kok iso men basa Jawa ya urut runtut kaya ngono ki lho. Lah nggih. Padahal kula niku guru basa Jawa kalah karo dalange Mas Dai lho. Sembah nuwun. Matur nuwun nggih. Terus saya belajar Nah, kula. nanggap Nggih, malih nggih. berarti nggih, Pak nggih. Kula tak bawa Monggo. Nah, gentos Pak Lurah ingkang nimbali. benjang kula badhe nyalon melih Mas Da. Wah, Nah, semangat. lah niku yang ditunggu Pak Lurah. Mengke jenengan Wah, luar dongake sak biasa, terima kanca. kasih. Insyaallah kula manggung melih insyaallah gampang. Amin, amin. Amin. Kula nggih to, Pak. Nggih. Kula niki ta bawa swara dandang gula sida asih ya Mas ya. Oh, nggih. Nggih. Pelok nggih, Pak. Nggih. Wah, nggih. Wah, jan piyai budaya. Nang guru basa Jawa kok no. Lah nggih. Mangga, Pak. Hadap kamera Bapak. Sik kadang ditinting sik Mas. Sing seru Mas, nganggo tabo saron men seru. Pami. Ngano nino. Sampun nggih. Nggih. Pamintaku Tepuk tangan buat Bapak Lurah. nimasito asih. Cengkoknya kalah aku Mas Yusuf. Aku yo kok mboten dados dalang mawon Pak jenengane. Dhisik wayang kula dol Mas. Wah. Dadi ra sida dadi dalang. Cilaka angger Lah begitu. nggih. Lah nggih. Ngerti ya dadi dalang Mas Yusuf tak tutuke dadi dalang pilih dadi guru kula niku dadine. Bar dadi guru dadi lurah dadi alhamdulillah. Alhamdulillah. Berkah ngoten. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine bijine pinten Mas Da? 200 Pak. 200 cocok. Susuk 5.000. Ora sah susuk, Mbak. Nyoh. Oh. Ya Allah matur sembah nuwun nggih Bapak niki. Lah Mas Da ngendikane 200 ya pas 200 rasa susuk. Wah, terima kasih Pak Lurah. Lah kok omong aku nemai. Sing donga Mas Yusuf sing entuk aku. Ora apa-apa. Mumpung bojoku ra eneng, nek bojoku ra eneng aku ra wani iki. Oh, ngoten. Oh, lah niki Ampun dibecane nganu nggih garwane Pak Lurah nggih. niki di streaming lho Pak. Lah, Napa iki? pripun Pak niku kamerane pinten 10 punjul niku. Datan kinggang sarambot Ibu Romlah. lamun
adoh caketing ati cedak oke nih Dik, Dik. Onje. Nggih, ajeng dipek mantu Mbak turune karo Pak Lurah. Sayangnya anakku wis mentas kabeh, Mas. Nah. Mbak meleh Pak. Yoso meleh. Ya ponakku juga, Mbak. Pundi. Ha iki ponakanku iki. Oh niku. Nah, iki. Asik. Itu putrane Mas anakku, Vino. adikku sing ragil. Kelas berapa Mas Vino? Kuliah. Oh, udah kuliah. Nggih. Yen. Yen cedak tansah mulat sida Asik. asih pindo mimi hamin tunna ayo bareng nimas netepi wajib Nyidam sito Aja kleru. asih bebrayan Wah, Saderengipun. jan melok sangat. nggih saderengipun ditukne lagu Sido Asih nggih Mbak Nggih. kula tak meling kalih warga kula Nggih, monggo. Bapak Ibu warga Madegondo sedayanipun kula meling nggih karana menika sampun ungsum ketiga musim ketiga kula suwun panjenengan ngatos-atos masalah bakar membakar buang rokok ampun sembarangan Nah. aja ngobong sampah sak-sake Nah. amargi ndak dadi kebakaran Kebakaran. dinten iki wau Kecamatan Weru Tawangsari wonten kebakaran malah kadokan nggih kebakaran pramila kula nyuwun kawigatosan panjenengan ampun ngatos buang puntung rokok sak-sake sing ngati-ati Mboten, menika ingkang kula perwataraken panjenengan Nggih. monggo Mbak pun ajengaken langgam Sido Sido Asih. Badhe duet, Bapak? mboten mawon Mboten. kula tak menikmati swanten panjenengan Oh, kemawon nggih, matur sembah nuwun nggih Pak nggih Lurah. sami-sami Sampun. niki wau panjenengan sosialisasi damkar napa pripun? nggih Mas Nggih ta. Kalau mau pikantuk nopo Nggih. niku lah nggih nggih. Nggih. Sawilan saking Pak Camat ken Nggih. ngendika ngaten. Oh, dapat informasi nggih Ya, Pak nggih. Dari pusat. Ya. Ya. Terima kasih Mas Da. Matur sembah Monggo nuwun. pun ajengaken Sembah atur nuwun, nuwun. Pak. Donga pangestu kula suwun. Nggih, matur Ya. sembah nuwun Bapak Lurah. Wih, Jan tuh. merinding suarane Pak Ah, iya. Lurah. Apik tenan Mbak swanten. Sae, Mas. Piyai budaya dasare guru basa Jawa dadi Nah. tata basane kuwi wah luar Seni biasa. banget nggih. Ya. Alhamdulillah. Kuwi yoga-yoga buang putung rokok ora sembarangan. Syukur dilek. Panas jobon jero. Nggih, langsung langgamipun nggih Mas. Ya. Mangga. Aku kang setya satuhung kuwi tepi nganti saiki apa-apa para sunguna
Yanto. Oh. Badhe teng wingking. Mugi Yanto berkahing widi. Andika mong tansah nglimbat banyu setya kula tansah alam lami. Terima kasih Mbak Lintang. Nggih. Tindak munggah meneh. Oh nggih. Tak kenalke karo para Mbak Yumu niki. Yo. Heeh, Mak. Yang mana dulu? Tak jipuk saka tengah, Mbak. Oh, kalau gini lek pinggir dhewe. Wah, waduh. Diseneni sing nyelentrem aku nek sing pinggir dhewe kan. Yang mana? Mbaknya? Sing tengah, Mbak. Sing tengah iki, sing Oh, iki, Mbak. niki. Iki lho, Mbak. Mbak, Iki lho. sing Ya pinggir. yo sing pinggir karo sing tengah ngono lho maksudku ki. Ya bingungi lagi dalang iki. Nggih. Soale sing tengah ki saka kene jan ketok banget nang motor. Piye? Cantik ya, Mas ya? Lelingguh kemajon kuwi lho Mas. Kok yo tamat to Mas jenengan ki? Nggih, monggo Mbak miknya. Heeh, mangga. Gampang asuling kumandang suarane. Mbak Agnes kalian Mbak Niken. Dine mong andrenya hake barang lan kentrongga ati pengasuling sikra kendangane. Sugeng dalu Mbak Niken, Sugeng Mbak dalu. Agnes. Ya Allah aku nek ngene iki rak ya berasa tua to. Wong apa? Lah karo bocil-bocil. Bocil-bocil. Aku masih kelas 3. Lah iya aku kan ya berasa kaya mboke to nek ngene iki. Ah, Lah yo kek dimong kono kepiye carane kok ora. Ki Mbak Agnes ki wajahe persis iki lho, siapa? Ngadeg to? Ora mirip to. Napa nggih to? Kok mbok didelok lho. Ket mau wis gila-gilo, Pak. Langsung move IG napa WA, Mas? Nah, kaya langsung to the point ae iki. Wis esuk kon gelungan ae. Ciatek iki. Selamat malam Mbak Agnes. Selamat malam. Sehat Mas toh, Mbak? Dah, sehat. Waras to, Mbak? Waras. Aja ngasih jenengan sehat ning ora waras. Wong ora waras ki titenane kae sing ning dalan pinggir dalan kae. Omongan dhewe disauri dhewe. Wong edan kae. Loh, tapi kok Ngapa? mboten. Omongan Tapi tapi salahnya dolane ya, ya ngomong lah, dhewe ya. Lah nggih. Lah, Napa nek- nggih niku sami? Niku ndi? Niku jenengan. Lah ya nek wong ora waras ki titenane omong dhewe, takon Nggih. dhewe disauri dhewe. Kaya sing ngomong kuwi Nggih, dhewe. nggih. Dalang Berarti kan ora dalangnya- edan ngene lho, Mbak. Dalangan ora edan. Kok bisa? Lah yo iki memang dalang ki tugase ki ngomong dhewe disauri dhewe kok. Ya berarti edan dalange. Lah nek dalang edan sindene ya luwih edan. Lah ngapa? Lah wis ngerti dalang edan kok sindene ya gelem dijak wong edan, ora. Lho berarti padha karo ngano tuan rumahe lho jenengan Mas. Nek tuan rumah bijaksana. Lho, piye ngene iki? Pak Yanto. Weruh wong edan kan terus diopeni, ditanggap, diuripi. Bijaksana. Bijaksana. Didusi, dikeramasi, dipotong rambutnya. Oh. Ya wis ngaku dhewe ya. Ngaku dhewe. Senengane ngedusi wong edan sing dalang iki. Nggih. Ngedusi wong edan jan aku ya wajibku ya aku ki adus terus. Ya. Wonten dawuh. Ada salam anu Mbak dari Pak Mustar, Pak Dene, Dik Teo Gunung Kidul Oh mriko. nggih. Ndedonga kagem Mas Yusuf sak rombongan dalam Mbak Lintang pinaringan lancar agaripun ngayahi kewajiban. Onci Amin. matur sembah nuwun. Nyuwun lagu muga nyawiji ing nyekar panjenengan Mbak Lintang Kairo. Menika nobar wonten ing angkringan Kang Mus Pleret Bantul. Lagu muga nyawiji ki sing kepiye Mbak Lintang? Sing biasane ditabuh sebelah niku lho. Ditabuh sebelah kepiye? Sing teng YouTube nika lho, Pak. Sing kepiye? Tabuh sebelah. Sing Kayak selawatan to kita.
Lah niku. Sing nika. Nggih. Nek iso dipinangkani ya diaturke wondene ora iso ya ora apa-apa iki gur layang tok ora Oh nyampe. nggih, monggo sak monggo nyumanggaaken. Ora wajib diaturke berarti. Penting salamu wis tak aturke. Niku lagunya Ayah Mas Dalang. Lagune sinten? Ayah, lagunya sendiri saya. Oh nggih. Nggih. Niku garapan gamelan apa keyboard, Mbak? Biasanya nggih gamelan, biasanya dua-duanya bisa. Oh, iya. Nggih, tapi ngersakaken mawon nyumanggaaken. Do urung kecekel notasine. Ngapunten Mas Mustar, Mas Penggaris, gandeng Oh penggaris loh. Mustar. Oh, Mistar to. Lah ya aku mau ngomong Mistar. Mustar. Salah sing bener Loh Mistar. wong edan Di left, ngeyel di lho left, di biasanya. left, di left, di left. Dilap yo. Oke. Diaturke napa, Mbak? Diganti Lintune nggih. muga nyawiji. Ya. Nggih, napa? Denok? Napa langgam? Anu, Napa manut Mas Dalang? nek ngene iki sing halus-halus sik wae Mbak ora Oh apa-apa. nggih, monggo. Napa wonten permintaan? Kan mau sing halus-halus wis. Ya. Ki si Mbak Agnes iki saka Solo 3 mesti nggawa ide lagu. Ya. Nggih. Nembang Mbak, apa Mbak? Alusan Mas niki. Eh? Alusan. Alusan. Nggih, alusan kados jenengan. Nganti ra krungu lek ngomong, saking aluse. Jan. Ayo trek. Napa? Mbak Joy mbok dilap ki lho, mblewer. Lendrut ta? Jaipongane apik tenan lendrut kae. Ah iya, Mak. Oh, PC bojone pamer-pamer. Tampangnya gali ning takut istri. Wah, jan wis. Mbok ora usah dipamer-pamerke nek VC ro bojone iki nek kalah karo kanca meneh lho. Napa tuh saya usum kalah kali konco? Wah, lah saya medeni ya. Nggih, manut napa Mbak Dek Agnes? Dadi ati Mas. Dadi ati. Wah. Nggih. Diwalik pelok barang Mas Indra. Ki penggender gawan dalang. Wah. Mau bareng aku le mangkat. Oh, sing gender niki bareng jenengan. Heeh. Ngrepoti mau ning dalan. Heeh. Ya. Dilangsungke wae wong mau wis metu bawane. Iya. Golek iseng. Ya. Monggo Mbak. Dadi ati digarap Gunung Kidulan. Kendangane cara CSGK. Terus dilebokke Jaipongan Sundra dening panjenengan Maja Benguk. Maja Lendrut, Maja Lendrut. Yo. Golek ising koyong apa wong ngerteni takon seprene angger kesane malah
ngrungokke suarane Dek LK, kok Dek LK, Lintang Kairo kuwi. Priwon Mas? Ketok beda, mergane aku wis kulino ngrungokke suarane kae mbok brek kae. Kok dipadakne mbok brek ki piye to? Pak Nenek Bagus jenenge. semua lho iki trio ya awake dhewe iki ya Mbak ya. Trio lho, iki saumuran lho mangsamu. Mbak Lintang umurmu piro, Mbak? 17 tahun. Kae 7 kae. Mbahmu. Oh, masa pitu siji. Kae le meguru ning Laladan Borneo kono kae duwe ilmu kuyang, Mbak kae. Siwo. Dadi awet enom kae. Ya, kuyang ki ben awet nom ki senengane mangan dalang. Nah. Dalang bocah ngono ki. Dalang sik nom ngono Lho ki. hati-hati ya Mas ya. Lah aku seneng tok pangan. Lho, karo wong tua ya sida doyan to. Lah wong tuwa kan nek wong tuwa kan nek nglondhe ya to. Ayo monggo, Mbak. Rina. Rina wengi dadi Dangdut, dangdut. Ya, Maja lendrut. ansar laras. Yen nenge. Iya. Gembelengan. Ah, jan. Suarane apik tenan. Sapa, Mak? Mbak Lintang kuwi lho. Kok pilih kasih to Mas jenengan. Masalahnya aku wis kulino ngrungokke suarane mbok brek kayak gitu dadi. Kayak suarane ki sok atos kan lho Mbak Le aku ora seneng. Lah ora ya apik nek atos. Oh, njat apa nukokke kuwaci. Jare nukokke entek-entekane njuk ijol duit. Lanang. Mula tak pangan kuwaci kok aku terus mules jebule sing nukokke ora ikhlas. Nak yo saru to nek dalang njaluk jajan sinden. Lah sugih sindene kok karo dalange hang apa? Kowe kuwi wis sugih ya isih nampa PKH. Lah ora apa-apa, wong aku ki wajib dibantu, kategori sing wajib dibantu. Apa kategori apa? Wanita. Wanita apa? Kok dibantu? Setengah tua. Hah? Wanita setengah tua. Muni rondo ngono kuwi. Ah, ya. Telaske. Pakai wengi, Mbak. Rina wengi dadi
Agnes, Matur nuwun Mbak Niken kali Mbak Galih. Mirip lho Mbak, sumpah miripnya. Sing wingi nggih galih tapi gagal, Mas. Gagal ya An. Nggih. Ya wis aja. Kegagalan pertama jangan sampai terulang lagi. Nah. Belajar dari yang lebih tua. Heeh. Sinten? Oh niku nggih galih. Sing demung ki galih, sing iki ya galih iki. Galih. Ning iki anake wis loro. No. Cah cilik ngene anake wis loro. Lah ya, Pokoknya kula trauma kali sing galih-galih. Oh. Mojo kepiye. Heeh, Mbak Lintang. Pripun Mas Dalang? Jenengan ki sok rencana arep kuliah napa mboten? Insya Allah Alhamdulillah. kuliah. Mesti kan lulusmu kan tahun ngarep to, Mbak? Iya. Aku daftar kuliah ki ya tahun ngarep. Oh, barengan nih berarti nggih. Iya, bareng. Jenengan tahun 2000 berapa kelahirannya? 2007. Oh, 7. Beda Beda satu abad. 1 tahun. 1 tahun. 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun. Lah jenengan 2000 pira? 9. Wah, lah Iya. bocil. Wah. Nggih, pripun Ibu? Request apa Ibu? Ibu cantik. Apa lagunya? Oh, Mas Vino, Koko Vino ya. Mas. Soalnya kayak Cina. Apa lagunya Ibu? Sini dulu Mas Vino, boleh ke sini? Napa, Mas, Iya ke lagune? sini nggak apa-apa. Mau nembang apa? Nggih, Indonesia kesini Raya. sini. Iya. Monggo Mas Vino. Ya, nggak apa-apa ke sini. Lagunya apa Mas Vino? Mic-nya. Lah dikasih mic. Oke, ini. Siliono mikmu sih, Mbak. Selamat malam Mas Vino. Sek. Kok belum nyala mic-nya, bentar. Bagus bul ra iso omong. Lah mike urung diuripke. Urung. Ayo. Siapa namanya Mas Pino? Cek sudah. Nggih. Mas Vino nama panjangnya siapa? Hani Evino. Ya. Oh, mau ditemenin mamahnya? Mboten. Lihat aku aja. Oh, masa aku kurang ayu? Gimana? Mbok ngendika, Mas? Pakai mic, Mas. Jangan Ngendika. takut sama mic. Oh iya. Ya. Dalam? Oh iya, ponakannya Bapak Lurah. Mas Vino rumahnya mana? Sini aja atau di mana? Sini aja. Di sini. Dalam? Solo baru. Alhamdulillah. Sama ibu tadi, sama bapak juga? Nggih. Oh nggih. Itu berarti kakaknya yang cewek? Ya. Oh pantesan mirip. Ya Mas Pino mau nyanyi apa? Napa, Mas? Kok gak tahu piye iki? Maju tak gentar napa? Buat Mas Aldi. Oh ya, apa Mas? Denok. Gak bisa nyanyi. Oh, gak bisa nyanyi. Mas, kalau nggak bisa nyanyi besok ikut saya ke Bandungan. Kenapa? Ngapain? Les vokal di sana. Mbok sok kulino karaoke to, Mas? Apa? Tembangnya? Mangga? Apa? Sigar? Wah, jangan sigar Soalnya dulu. belum Iya. ada campuran musiknya. Iya. Jangan sigar dulu. Soalnya dalangnya udah sigar. Oh, nyigar aku ora sigar. Apa? Kesayangan lagunya. Kesayangan. Oh nggih, kesayangan Mas Pino kersa kesayangan ya. Tak putusi dhewe pokoknya. Ya, apa mau duet sama ibu? Ibu kesini juga boleh ibu. Bingung Mas Vinonya lagunya. Mumpung di Solo ya, gitu nyanyi aja nggak apa-apa. Bojo loro. Ya Allah, J6 lah ya, wes seneng bojo loro. Cita-cita. Bercanda. Cita-cita. Istri itu adalah kunci atau peluang untuk masuk surga. Semakin banyak istri, semakin banyak peluang masuk. Pak Lurah, monggo.
Kok iso Pak Lurah lho marah. Nggih, pripun Mas? Manut, manut, Pak. Manut. Mboten enten Mas judule lagu manut mboten enten Mas. Kesayangan. Oh ya. Nggih, kesayangan. Ben dikancane karo anu, piyai sing saka Magelang. Iya, Masnya joget aja berarti ya. Yang mana? Heeh, sama yang mana? Milih, yang mana? milih yang mana? Milih aja enggak apa-apa. Milih aja. Ini masih lajang semua, Mas. Yang mana? Oh, yang ini. Ngapunten, Bu. Sing pundi? Yang mana, Mas? Yang Sama mana, Mas? ditemenin sama Kalau tepat yang milih dapat piring cantik, Mas. Jangan suruh milih, jangan suruh milih. Oh, tak pilihin ya. ya. Yang lemu ya, Mas. Biar tonjo, ya. Ayo, Mbak. Ayo, ono Mbak Risa Hapsari. Mbak Risa, monggo. Daleme kayak sekitar kene ae nduk iki. Iya. Karanganyar, Akamsi, ya. Monggo Mbak Risa. Warga lokal. Yang mana? Oh, yang ini toh. Iya. Heeh. Mbak Risa. Lagune Dil kesayangan. Iya. Oke, karyane Pak Bagong Darmono. Ya Ki sayang, Bagong Darmono. aku ora ngemis ning aku njaluk-njaluk sing itu loh, Mas. Bisa toh? Kesayangan itu lagunya yang kering sudah rasa. Nadane podo. Mbak sama sebelah. Oh iya. Bisa semua mic-nya. Nanti kalau Masnya nggak di bisa tengah aja pinjam. ya. Kalau yang bisa- Nggak usah nyanyi tapi joget aja yuk terus sama Mas Dalang. Terus Mbak Risa. Joget nganggo penrul topeng. Panggih mboten ketemu Mas. Pun Ya, dangu. kesayangan diatur keca. Joget Mas Vino, ayo tak warai joget. Tarian semut, Mas, tarian semut. Kang Mas, sing tak tresnani. Joget Mas. Di DM dhewe aku ora balesi. Suwe ra krungu kawartamu. Janji suci ngendi kamu ini.
Bareng-bareng ayo mas. Aku ora ngepis ning atiku miris. Jare rasane apa wis ana gantine. Apa mongko aku isi sayang tresnaku ora bakal ilang. Mas sing tak tresna kaya dene atiku nandani tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang jalan yen pasti jodoh ora bakal kurang jalan. Gimana Mas? Kok sepertinya deg-degan ya, Dek? Enggak hafal lagunya Mbak Ya, ternyata. sindennya nggak nyatek loh. Gimana Ya. Mas Vino? Gimana rasanya itu gimana tadi? Oh, mau Dinyanyi nyawer? dua Oh, mau sinden. nyawer? Monggo, monggo. Urung ngomong. Gimana Mas? Ayo ngomong. Gak Ya. apa-apa Mas. Ya. Yo iya. Wes ah. Malu-malu kucing Mas Dalang. iya. Malu. Mas Makasih, Mas Bro. Vino itu kuliah semester berapa? Semester 4 Oh, semester 4. Kuliah di mana Mas Vino? Jakarta. Oh, Jakarta. Oh, di Dek. Jakarta. Pantesan Iya, ya, iya. gak hafal lagu Jawa. Gak apa-apa. Iya. Sudah? Nyanyi lagi apa sudah? Nyanyi Atau- lagunya Peter Pan, Mas. Nyanyi coba. Bisa, Bu. Bisa. Mas Dalang, niki Apa? kula Heeh, munggah. Nggih. Heeh. Iya. Ya, terima kasih Mbak Rere. Resa. Aku rapal. Mbak Gimana, Risa. Mas Vino? Nyanyi lagi ya? Heeh. Nyanyi apa? Monggo. Pakai HP juga boleh, nggak bisa baca HP kalau mau lagu. Heeh. Ya. Iya, pakai HP. Sudah. Nyanyi apa? Gimana Mas Dalang? Nggih menawi sampun boten kersa ya wis aja dipeksa kan. Iya. Iya. Sudah. Terima kasih Mas Vino. Heeh. Oke. Ana sinden dikalapake, Mbak. Ya. Angge, monggo. Panjenengane Mbak Yoga diaturi Mbak Yoga. maju ning pemanggengan. Heeh. Karo Mbak Niken bangane gur wianan wae. Mindo ya Mbak ya. Mindro main kacek ya Mbak. Iya. Sekarang Mbak Niken ki wis kulino ning daerah Solo Baru Sukoharjo Oh sekitar. gitu, sudah Kene iki wis- kulina ya berarti Ah, iya. ya. Wis lengganane iki wis akeh ning kene beliau. Oh gitu, berarti eroh iki langganane sing diae. Iya. Oh arep ning hotel. Ayo tak sepoti cintaku sekonyong-konyong wader paribasan durung demok wani panjer modal bensin seliter motor kota standar ora ampiri awi tak jak motor dewasaku dandan mlipit ora kulengane tomit malah kowe lunga plencing ora pamit mit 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 pamolawa kan ku mikir ning awak Jepun jeruk sing tak pikir jebule kaya tenang Engkang jabuk kotor dipangan ular Ciptaku sekonyong-konyong order Ular keket lakune kloket-kloket Alat sebulane belaku kena pilih Selamat malam Mbak Yoga. J, selamat malam Mas Dalang. Nggih. Sehat Mbak? Sehat tur waras. Karena selalu minum
Bio Moringa. Heeh. Nembang nyawiji karo anu kuwi penere putramu. Mami. Heeh, Mami Yoga. Mami Yoga. Iya, sayang. Tapi masih muda loh. Iya, Kelihatannya. Lah, Seumuran. Anake wis loro gek mbarep kabeh iki, Mbak. Ya apa-apa tau iki kok senengane. Lah iya. Kono nganu aku kene ya kena. Ini aja sak kaya iki oke lho. Ngapa? Sing ngono kuwi. Sing kendang kuwi ya heeh kuwi. Anake loro mbarep kabeh. Mojo ya pengen ketoke. Nggih, gimana Mbak Niken, Mbak Yoga? Nembang Lagune Mbak. napa? Nembang Meng nopo? milih karena ini pamundutan sudah habis. Sudah habis? Iya, aku ndek simpenan lagune kanggo mengko lek goro-goro kuwi lagune sing halus-halus. Iya. Jatah iki mengko nganggo ruwatan. Iya. Dadi engko jam 3 bar terus diteruske ruwatan kalian penjerahipun Pak Wariso. Oh iya, Mak. Jam 3 bar terus transit. Terus transit to. sapa? Ya iki Ndara Wiyagara. Ndara Wiyagara. Sinden iki. Arep tak goleke Hotel Merah Putih. Kok merah putih pom bensin Pom lho. bensin, Mbak. Lah kene oke lho Pem Brother. Ono koperasi barang. Kuwi ya kena nggo bubuk. Nggih. Mbak Bile wonten request saking tamu undangan menika nggih, monggo. Iya. Ki mau aku entuk salam, Mbak. Saking pundi? Saking Saking grup Pandemen Dalang Ki Yusuf. Saking Pandakiu. nggih. Iya, Anda Kiyo. Kiyo. Nyuwun lagune ninggal katresnan. Nah, Nah, niku cocok Nggih, niku niku. mawon. Ninggal Nggih. katresnan. Katresnan ora katelesnan. Katelesnan. Aku ora iso muni R. Lah kuwi Nirokke Oh, wis lendut. tuwa berarti. Nirokke lendut kae apa? ya mau ya anu nemeti sindene ayune kaya peri, ngono nek gak ra iso R to. Aja digenahne lho Aku ya. kaget kok apa. Lah iya. Ah. Tembange Ninggal katresnan. ninggal katresnan. Jeh. Ben dikendangi Jaipong karo panjenengane Mas Mojo Lendut. Di siteri karo panjenengane Mas Ruli Praneso. Ya, ninggal katresnan. Mangga to.
Aja lali pawalemu o kemana kan mas janji-janjimu aku kan setia satu anteni nganti saelengku Sampun. iya Gus Iki mau ngeprank bisa niki mau yaan. Jan hobine ngono kuwi gawe surprise senengane ngeprank nek diprank genti muring-muring Enggak. Sesuk awake dhewe sing ngeprank nyanyine ya, Mbak ya. kentenan ya Heeh. titeni wae rampunge ra iso bareng sinden lah iya biar Sampun, terima kasih Mbak Niken. Matur nuwun, Mbak Niken. Mbak Yoga. Mbak Bluk kuwi asmane Hah? Mbak Bluk Bluk. Lah, iki Kok nak- koyo nganu mak wae. mirip iki to Mbak wajahe rak mirip karo wae Beli, Mbok. iki ora limbuk ning libluk Nggih, pripun Mas Dalang selanjutnya? ayo nembang lagi yang panjenengan iki Nembang lagi. suarane apik eman-eman nek gak dikaryake eman-eman Nggih. nembang sing melengking ngono apa Mbak Napa? terserah panjenengan senenganmu apa Kelinci ucul. Dalang apa pewayangan. Kalau tukang syutingnya request pewayangan. wayangan sapa Mas Ian to kowe heeh Ah, lek ndek WA ngoten. lah gandeng iki ora biasane lek dadi Nggih, nyemanggaaken ingkang pundi? kelinci ucul Kelinci ucul. kelinci ucul jenengan mau ngendikane kelinci ucul kok Nggih. Soalnya pun dangu mboten nembang niki kula kangen. wo kangen padha Mbak heeh Piye? Kangen karo sapa? kangen tembange lho Oh. Soalnya dek ini ketemu. ora usah ngrembug sing ora-ora aduh linciku ya Mbak bawani Kelinciku penake ana swara entah ibu bejo sing kelakon dadi garwane jenengan kowe Ah, nggih. Amin. bendina Dik ngelih aduh kelinci Wong kula riyen nyanyi
aduh ae wis wedi kok. Dek, Aduh. tukokke rokok. Aduh. Ya, Mbak. Aduh, kuwi mau rak wis to, Mbak? Aja dibaleni maneh. Mbak, sing ngempule nyawang jenengan nganti. Mapan sing ndi to Mas jane? Sing peyaine cemeng meni ya. Gong sing cemeng iki. Peyaine besus merbawani pipane sak. Wah, Jan. nggih. Kae Mas Gede Abrak asmane, Mbak. Ah. Penake nek gawe cengkok, Nek. Iya. Ngalor ngidul ngalor ngidul tepung gelang mongke cilik Iya. sai bebungah ra aku yen mulih bakal tak pondok. Penak tenan ana bawa. Iya. Jenengan ki nggunakake swara weteng apa swara ngendi, Mbak? Perut, Swara weteng. iya ditekan. So nek jenengan pun yuswa 23 munggah paling ora swara dodo. Sing piye kuwi contone? Setiap umur itu pasti beda. Beda. Cak-cakane. Iya, beda tataannya ya, Beda. penataannya suara. Mungkin nek seumur jenengan ngene iki tesih swara perut. Nggih. Nek kula ora Napa? ora swara perut, suara dengkul. Kok bisa? Ya. No. Ngepengi kuto seterusé ning desa amarga aku goleki sing tak tresnani kelinciku Mbak Lintang, dalam jenengan mang support sing ngerbab nika lho. yang mana? Sik. Sing Kok pundi to? ndelik to iki, Ah, Mas? nika. Sing piyantone kados zombie. Ah, kok ngono to, Mang Mas? support mang kuatke atine, mang tetekke mentale.
Oh Mergo iya. nika nate nyalon lurah mboten dadi. Ya Allah, Pak De, piye to Pak De? Pak Lurah niku mang paringi jimat napa-napa men. Anji, monggo Pak Lurah, Nyalon jenengan lurah. semangati niku, Mas. Mas. Mergo nek Gunung Kidul ki isih jaman semono isih netepi primbon. Dadi sing dadi lurah kuwi sing jenenge Eneng Ere. Mongko dheweke jenenge ora ana. Sapa, Mas? Jenenge Hani Evinto. Ora ana ere. Lungepan Surabaya terusnya Bali Mangulan lunyang pendong ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebol ora ketemu aduh kelinci kaca beta aku terus Balinyang Semarang kelinci kuwas ana kandang. Jenengan ki suarane apik, Mbak. Tur genetike sampean ki cocok. Napa Mas? Genetikmu ki cocok. Oh kalau mirengnya cocok. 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 Genetikmu ki cocok. Nggo memperbaiki keturunan. Heeh. Bapak guyang-guyu Mas. Ya ora apa-apa. Bahagia kok. Iya. Ya. Mas Yusuf suaranya juga bagus loh Mas. Sapa? Jenengan. Yang lambeku sok atos nek omong. Piye? Sok nyelekit, sok nglarani ati nek omong lambeku. Mula ben ora sok lambeku ben ora sok nglarani atine wong liya ki sirku tak thokke lambene. Lambe gelas. Tak ngombe sik ya, Mbak. Entuk to, Mbak? Nggih, monggo. Hati-hati ndak keselak. Lah cepelani kerasa Saipong Sundha. Aku dhewe kang
matur nuwun. Nggih. Diwalik slendro, Mas. Ki sindene ya men ngadeg meneh ki ben tonjol nyambut gawe ora apa-apa ya, Mbak ya. Nggih, mboten napa-napa. Tak aku dasare Mbak Agnes ki melu aku agek pisan pindho iki. Oh iya. Sekali lagi berarti. Iya, Mbak Agnes ayo ngadeg kok, Mbak. Mbak Agnes, Mbak Kusuma Agnes Setiati. Nah, apal ya, Mas. Apal. Kok gantos Eh? nami to, Mas? Ora yang lah dasare mirip kok ya. Wis, Pundi to jane piyayine pundi? Kilo-kilo to? ngetok to. Oh. Ya ngalah bagus ya. Alah ya. Pelangkane terus sesak. Nggih, gimana Mbak Agnes? Piye Mbak, melu wiyaga iki seneng ora? Heeh. Seneng. Alhamdulillah ya nek Nggih, seneng. seneng. Tenan pora. Tenan iki estu. Lahir batin. Lahir batin. Oh ya, ya ning ngati-ati nek karo wiyaga iki. Sing pundi? Lah ya kabeh Oh, wae. stanten. Kabeh Lenten wae. apa? Ana wingi ora arti Mbak jenengan. Enten apa, Mas? Ana Hot news, hot news. Ana sinden ora kajen. Heeh tenan. Ngati-ati nek karo wiyaga iki. Iso kualat musuh yaga iki, sinden-sinden. Gubuk asmara, Mbak. Oh ya. Kayak engko dindangdutke ning nganggo kendang batang. Oh ya, cara Sukarjonan ya, Mak. Iya. Nggih. Bawanono dhisik. Ben sing manjak iki supaya Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. ya ini kok wis metu Semar. Lingsem yen kemutan. Ya. Jane sing arep seneng jenengan ki sing nyaron lho Mbak Agnes. Sing pundi meleh? Sing cahe cilik. Napa sing betake dingklek nika to? Heeh. Lah, Mas Haji napa ki? Mas Haji. Nggih, halo Mas Haji. Ning kae amit sewu rada setanting cahe. Kedah diparingi gizi lebih berarti. Heeh. Nggih. Lelampahan Lelampahan kang kawuri. ya digawe jineman Tresno tulus Tresno tulus najane Bungas ublek kuntak ublek nganggo kendang batang ya Mas.
Nisa suka penari ya Mbak Nisa ya? Bukan. Bukan, wah cantik sekali. Masya Allah, sama-sama. Mau pulang ini tadi? Iya. Oh gitu. Saya mau joget dulu ya. Oh iya boleh, dilosin aja pokoknya. Oke, siap, Oke, Mbak. terima kasih. Ikut joget ya? Boleh. Mbak, siapa namanya Mbak? Mbak Nisa. Mbak Nisa. Ini yang manjak mau ikut joget ini Mbak. Ayo tan joget tan. Biasanya macak anoman gue ayo joget tan. Nah, lek roh wong ayu ya ngono ya. Ya normal. Catatan sajroning ati datang sudah mau ikut bergoyang di sawer juga ya toh Mbak. Terima kasih ya Mbak ya. Terima kasih, semoga sukses selalu. Amin, lancar kuliahnya. Lancar rezekinya ya Mbak. Amin. Oke, hati-hati di jalan ya nanti kalau pulang. Salam buat Mas Vino. Ojo malu-malu ngono omongnya. Terima kasih Mbak Nisa. Sampun Mas Da. Sampun. Matur sembah nuwun. Nggih. Ya. Mbak Lintang, Dalam. gojek nek sithik kurang nek kakean ra penak. Nggih Mas, monggo. Tak neruske lakon jer nyata iki lakone dawa. Oh nggih siap. Kejaba lakone dawa sak mengko sak tancuping kayon nalika tabuh. Telu esuk Nggih. taksih diterusake adat sarta tradisi ruwatan kanthi dalang panjenenganipun Ki Sukaca Hadiwarisa. Oh nek ngono ayo mak tak dherekake mak. Ayo. Oh iya. Kirim Fatihah dhisik ya, Nok. Oh iya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para pepunden dalang sakno Swantara Al-Fatihah. Amin. Yo tak dherekake. Kantane kang kembang kayadong lawan kembang-kembang menara asmo harum awinor lan ayata yatan kae kusuma mangambar para kukusing tupakumalun